Bolu rali kemas. Ya awet. Pinginnya secara awet. Anu, Awet. Makanya beli di mana? Bismillahirrahmanirrahim. Yo, kaget. Wes, nyamen nengono nang motor iki wong. Mas. Wah, ana sak iki. Kan ana sapa? Ya gawe ning nyok kowe tambah karo sipo motor sipo. Wah, nang motor ki meneng.
Suwe temen, Mbak, mbok celuk nang ya, Mbak. Ya Allah. Lama sak turun ini. Panggilan alam ora. Mbak, kok Bang, bang, kiri, bang.
disruk-sruk wae kang ini ya. Oke. Okay. Melaku, Ge. Kang, melaku, Kang.
tadi pake uang kesuan SMA SMA anak gua anak. Nah iya pacaran doa emang nengah nih. Ya bukan yang dia ingin. Dosa kalau kita ingin orang tua dosa. Lari kau tuh balik cok ngomong nah. Ya maksudnya neraka. Ih kosong kosong. Kakak yang bodoh. Wes wes wes. Hei kacik bener kan. Bisa mudik.